Yakit ilun lumpul kataan niro orang kontet saliran niro yen kacondro yen kacondro setyaniku garwan niro setyaki montro atmojo Petruk melayu-layu. Nggih. Melajar awet kula mboten wani. Mung suwi sapa? Mung saipun Kurawa. Bambang Suwatama yoganipun Penembahan Durna. Nek upama lahanan iki jen padha ijen nggih kula wani. Najan kula wong desa kula wong cilik. Nek upama wonten majotosan bandingan Petruk mboten kalah. Kula wong tuwa umure pun akeh ning tenagane kula isih wani karo Kurawa ning bareng mriko nyekel godho lan niki sing dilaeni Gus kok ora tok adepi mun kok ora tok adepi nek kula ngadepi kula wani mawon ning perkarane dudu perkara wani kalih ora wani niki perkarane kawibawan lho kok kawibawan lha nggih nun sewune iki nun sewune Doro Sencaki teng mriki sampean dakwaane napa? Dakwaane napa? Napa ratu? Napa temenggung? Napa patih? Aku Senopati. Senopati. Senopati kewajibane njogo katutramaning negara Dorowati. Lah nek Dorowati nggo glijagan Kurawa sementen kakae ajeg gawe geger, kok Senopatine mung lenggah tengok-tengok karo wedang kopi napa mboten isin? Nek kula isin, nek aku biasa wae. Waduh rada atos iki. Prihatin. Nek kula maju mriku tandhing kalih Kurawa. Kula menang, mriku wirang. Nek kula wirang Ndara Sencaki, negarane geger, senopatine nampa blanja, nggih digaji nggih gelem nampani, nek kok wegah gaweane. Napa mboten isin terus tanggung jawab Ndara Sencaki teng pundi sampean, Gus? Carane wong pinter ngene iki. Ora usah dadak kemringet. Nabok nyilih tangan, ming bromos. Bromos rasane wong nek mandu cape kena dibuku, cancut tali mondo, geblas tanpa pamit Ndara Sencaki golek Kurawa. Wah. Suwatama kok mungsuh karo Ndara Sencaki. Wah, wow, dipites. Arep nyekel godho, tandinge Ndara Sencaki nyekel godho wis ikune. Gus, Ndara Sencaki, muga-muga menang. Kula nyuwun tulung nggih Gus nek menang tak botohi sampean, Den. Aja melu-melu. Aku goleki buronku. Rono tidak menjangan batik macam. Wujudnya dudu kewan. Ning wujudnya pono kaman petro. Nantang karo suwoto monyo pelek ke karo aku. Deweke dulu ngerti. Iki batik melengku apa. Dudeng sama ladeng. Dudeng sama ladeng. Rasa umum. Sing baku bukti nyatane. Sing maju Sencaki hewani. Maju ora wani mundur. Wah, sumbangmu petak aja-aja. Belane kok belane gedibal. Belane kok belane wong kere. Belane Petro. Arep entuk apa diene dhewe kok jangkem elek. Wah, wah.
Yes.